Assalamualaikum lur. Kaya biasane lur ya. Iki sampean tak dudono omah-omah lur. Sampean sing pengen ngerti omah-omah daerah Jawa Timuran lur. Wis nah sampean wasi wae lur. Iki nok daerah Jawa Timur lur. Tepate nok nggone Kabupaten Tuban. Nok nggone salah siji desa nok Kabupaten Tuban. Desane jenenge Sumberagung, Kecamatan Tumpang, Tuban lur. Ya ngene iki lur omah-omahe lur. Iki nggomono cara daerahe ono pinggir persawahan lur jan lur. Dadi ya mantuk ombo-ombo lur. Latare ono ombo-ombo. Iki nek teko Tuban lur ya, teko kota Tuban ngono arah ke selatan lur. Ke selatan. Ya jaraknya lumayan lur sampai arah kota Tuban mbek kene iki ya kira-kira 15 kilonan. Jadi ya lumayan iki cara kota nun desane lur, desane. Sampeyan wasi lur iki omahe sik pitane wakeh nek kene iki. Sampeyan nek sing pengen ngerti sama nek wong luar Jawa to Jawa Tengah, Jawa Barat, pengen ngerti wong omahe wong Jawa Timuran yo ngene iki lho omahe lho. Tapi yo gak kabeh ngene lur, iki kan nggone Tuban kan kabupaten kan akeh lur Jawa Timur lur. Sementara iki nok Tuban sik lur ya. Tuban sik. Omahe yo wis ana sing wapi, tapi terus saiki tembok lur. Kebanyakan yo tembok. Jarang omah kayu ngono, jarang lur. Ya omah kayu ya omah lawas-lawas ngono kuwi nek renovasi anyar wis mesti temboke lur. Wong kayu iki nek kene larang lur. Nek tembok kan murah lur. Ini tembok iki murah. Kumbung ngarane kumbung nek kene kan pinggir pegunungan lur. Dadi ya mantuk murah, cara kumbung mantuk murah. Cara gawe ngono ya enak. Tembok-tembok lur. Iki ngono daerah persawahan lur. Di omah iki jarang, kene mantuk jarang. Sing daerah kene di omah pikir wis adoh ono omah neh lho. Ah, piye iki ono wit Bogor lho. Sama nek ngerti wit Siwalan, Regen, Kowak, kuwi teko wit kuwi mang. Ono omah neh. Kok adoh neh ono omah neh lho. Kuwi sawah-sawah lho. Sawah-sawah. Iki cara desa ono pinggirane desa lho. Niki nek kono ane wadem lur. Enak hawane ya semriwing. Awan ngono ora krasa. Iki awan lur padahal. Tapi adem witane akeh kok. Sampeyan delok lur, omahe sik jarang nek daerah ini, tapi nek sing mang sing ngono desane Sumberagung mang ya akeh. Omahe akeh. Rempet-rempet nek iki ya jarang, mergo kan pinggir sawah iki. Pokoknya sama dolok lur ya. Video kuwi dolok wae. Sama nus pengalaman ben roh mandi ya. Serasane ndi saiki bensin larang. Pertama kelarang lur saiki serasane ndi. Sudah HP ngono ae wis roh ndi. Sekarang ngetutu aku ya tak rekamo tak upload sampean karen delok lur. Sama sing kurang subscribe di-subscribe lur, di komen. Aman kondi sama dari mana orang mana guys, komen aja lur ya. Terus komen rambayar lur ya. Wis ngono sih lur iki ngarepe yo aduh omah iki. Oke wis to. Pemandangannya apik sawah-sawah. Wis ngono wae ya. Iso meneh tak upload ya. Sampeyan drone. Matur suwun lur, semok delok lur. Wit asem-asem lur, wit asem-asem iki. Wis ya. Assalamualaikum.